Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore, selamat beraktivitas. Mudah-mudahan kita semua diberi kesehatan, diberi keselamatan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana ayo golek kanca sing akeh dulur, golek kanca sing akeh, golek sedulur sing akeh, ben akeh dalane sandang pangan kanggo nyukupi kebutuhan keluarga, anak bojo. Dan semoga kita semua dipun paringi selamat wilujeng rinten kelawan dalu lan sapawinipun. Oke guys, gede terus guys, ilangge buka dasar yo casin menyambut malam Jumat kita sedang di sini. Biasa buka dasar jam-jam 5:30 baru buka ya, karena di rumah banyak aktivitas. Ini tidak ditemani anak lanang sing barep, mergane anak lanang sing barep ditugas nang sekolahan. Ngono, langsung kita gas buka dasar yuk, buka dasar. Laris manis tanjung kumpul, dodolan laris duit ngumpul. Semar dasar garing ngengkeng, petruk celuk-celuk, Gatut kaca toto Sri Kandi sing ngedoli. Laris saking kersane Allah. Mumpung terang lur, semangat beraktivitas, semangat kerja keras. Iki mbok wedok masang terpal, aku sing masang kompor, masang wajan. Ki dinul sing rekam menengae wis dino jian tenan, malah menengae ra gelem ngomong. Dasar bocah ya ranti omong wis gede abrus. Engger piye tangger iki kita sapilno tongkat kok. Tongkate empuk tang bajil kanggo penglarisane casin. Muga-muga dodolane ben laris. Laris saking kersane Allah. Dongane ya ngono ki mong lur. Semar dasar gareng ngengkeng, petruk celuk-celuk, Bagong ngomong-ngomong, Gatut kaca toto Sri Kandi sing ngedoli. Laris saking kersane Allah. Ngono lur ya, eling-eling iku donga warisane rikala semono, warisane mbae lho, kanggo golek sandang pangan. Nanti sangkan paranem golek sandang pangan kuwi jopone wis kowe Jawa lur, Jawa tenan lho wis to. Wis ngedabrus wis ora apa-apa kae. Mas mbah iki piye wis ora karo-karuan. Delok. Elah ngetokno banyu dhewe, ngetokno LPG dhewe, tak supiri dhewe. Aku mung budale karo dino lor, ora tak syuting. Wis iki persiapan. Iki kita ya wis enek pesenan wakah lho, endak-endak ya. Tapi ya mudah-mudahan ada borongan. Oh, carane buka LPG nganggo bank. Nganggo bank cas. Ora usah nganggo liyane, kok nganggo sing tajem-tajem kuwatir kena tangane lho. Nganggo bank dicukil, regulator dibenekno wis. Engko nek kirane ngobos kuwi apa karet jero diganti. Aku duwe cadangan karet akeh lho. Angger LPG ne wis entekan kuwi tak cukuk, tak simpen. Suatu saat engko nek LPG ne anyar kok karete wis bosok lur ya, wis lower wis atos, tak ganti dadine aman. Ih, napa apa meneh iki? Oh, nata anu lur,
Juko adonan lho iki lho, adonan martabak. Adonan martabak. Kanjeng mami lap-lap. Atau toples meses kacang keju apa butuhane kok. Wis iki gayunge lho disiapno lho. Biasane iki sing nyiapno gayung dino, lah dino tak kon nyuting ngono. Iki masang apa iki? Masang apa? Oh, buka anu lho, pawang sing ngarep lho. Ya, tapi nek buka ya inget-inget kanan kiri kuwatir kon enek mobil liwat kesodok ndelosor lho ya. Inget di kanan kiri lho. Sampai selamat ya kan. Iki dasare wis nek jero garis marga lho berarti ya. Iki ngetokno kursi lho. Kursi kuwi abote setengah kintal iki 50 kilonan. Mlakune wis kaya wong gagah ngono, gede dhuwur, jeliteng wis. Kodang iki masang spanduk lho. Tak pasang dhewe iki biasane sing masang ya anakku lanang Dinul kuwi lah, tapi Dinul tak kon nyuting, tak pasang lagi spanduk ya. Walah taline angel meneh yo. Tapi taline wis akeh sing bundelan, do pedhot lur taline lur. Do pedhot. Ning kita ganti dhewe aku rapi ya on diarat apa-apa. Wis anake lur sing kena dengan masang ya ora. Wis ki seragam batik lho. Seragam batik. Khas Indonesia itu martabak dan peranggulan Casien. Ngoten lho. Iki delok dhewe wis panggone wis nang kelasar lho. Kawit mulai 2007 sampai 2026 wis kelas A ngono kudu digeser wong ngalor ngidul padahal wong sak lor sak ngidul sing pertama didol nek kene iki aku lho. Iki ratane biyen iki watu tok cek sukete ketel ra kaprah. Tak dienteni tak gawe nuruk tak wis. Ki duwite susuk-susuk ditata. Malika anu lho sajene kurang pepek ae. Ndelik ae. Wis masang spanduk sing ngarep lho. Masang spanduk sing ngarep ben kowe tok kok kadewan. Oh, Casien martabak dan terang bulan Casien buka. Wis nang rene. Mumpung kindok bebe ya anyar, wis anyar kabeh ben sing kawak wis nek bojoku tok iki sing kawak Kanjeng Mami. Ora wani wayah lho, bakal martabak kayane piro kok apil wayah. Iki apa neh? Oh, Kanjeng Mami ngalih dino nyeting. Apa ngelapian lho? Ngelapi sing ijek reget-reget lho. Casien ngelapi sing ijek reget-reget ngedil lho wapi. Jarane liwat lurus sing wis tau kota-kota nek cepu sapa sing wis tau numpak jiaran iki mbayare mbah pira? Biasane ya 20 30 nek hari-hari rame ya tekan 50 lho. Dilap-lapi lho. Nek enek apa? Debu-debu utawa angus-angus men laler ben gak nyedak soalnya kene iki dodol panganan. Wis langsung pokoknya bendina ya wis ngene iki lho, kompor sing dikakno sing kuwi mulai dikakno sing liyane sik ujug-ujug iki ana mati. Bijine ora diganteng sik lek kono sik sing sebelah kono wis pisanan LPG, ya sing sebelah kene wis pisanan LPG jadi ora sampai moduk mati. Biasanya mati. Wajan martabak disumet sik terus nanti wajan martabak disumet terus mati. Iki gak mati lho. Pokoke sing tak anggo ya wis cara iki ae. Wis mergawene berurutan lho. Aku nganggo ilmune wong uta. Dadi manggon apa wis nang kono. Manggon gayung wis nang kono, manggon adonan wis nang kono. Manggon kompor nang kono, sotel nang kono, salat nang kono wis ora ngalah-ngalah wae.
bersih lor gila, tak tinggal nyuntek adonan lor ya, adonan terang bulan orang gawe akeh lor, gawe sidik ae nek kurang cara nambah gawe tepung anyar, tepung apa, tepung mentah kok omah cucu tepung tak depreset ngono nek kurang sak wayah-wayah ngaduk dadak wis biasa daripada engko kadung ngaduk akeh ora ndak dibuak ya toh. Ngono carane iki upane iki lho, upane terus gak mampu apek terus dikai pengembang lho ngono lho. Paling ini kan tak iki tak bukan sing anyarnya lho. Cerut carane ngono lho. Pokoknya mergawe berurutan kena lho. Wis hafal di luar kepala pokoknya. Ki sodane kowe tak kira-kira blak-blak tapi aja akeh-akeh lho. Mana akeh-akeh terlalu mengembang ora enak. Disesuaikan wis sendokku cuwilik kok lho, sendoke apa cilik sendokku lagi banyune wis tak share ngono wis urus kancaran tambahi tepung langsung uplek ya. Blok ngene kok ya jadi adonan terang bulan ki ora gelem lur diaduk halus ini gak gelem, senengane ya diaduk rodok kasar kuwi gelem ya, adonane kudune kasar gelem dikai apa halusan gak gelem. Entah aku tuku mixer lo nganggur ora kanggo ya, diaduk nganggo mixer lo malah atos ya. Wis dadi lho siap disuntak lho, tak tinggal motong pre lho, set ya kuwi sing apa ceromono pre walang kuwi tak buak daripada engko dipangan wong kecewa ya toh. Wis tak buak ngono ae. Set. Iya lho, carane motong pre pokoke enak ya sono. Ora usah akeh. Paling 3 4 cas. Sat. Olah akeh senang wis tinggal ngopi. Enak. Wis. Iki sore landep kan serut cas ya, kirane ketol wis diungkal yes. Yang kedua potong nih pokoknya saurunge wong padha teko bawang pre wis rajangan kabeh, adonan wis siap kabeh, sekarek numpuk Mas. Jadi ana wong tuku iki ora usah piye siapno kabeh lho. Ora tinggal HP kan golek video, ngedit video diupload plat apa. Anak sing ndelok kok jek plat apa ya wis ben di video tinggu dokumentasi kok. Sapa roh sampeyan anak putune kan iso melok ndelok butuh sawayah-wayah iso di-download lho videone enak. Zaman saiki sing diarani Ratu Adil wis kamera iki lho. Gak nek liyane kejaba kamera iki Ratu Adil. Kita raket nek kita resik kamera masa dihapus ora iso.